batin. Rada dek. Ayo, kita serbu. Ning jero batin. Ya Allah apa iki? Kertek-kertek. Ayo tawar simpati ya. Mas aku. Kurang ajar kowe, kurang ajar. Biasa. Oke. Hawa ning jero batin. Pengen tansah sesanding. Ya Apa? Nyapa? Piye to? Kowe pejuang ndi lho? Bener. Nyapa? Bapaknya pejuang iso nginak. Walah, kuwi jenenge ngumpul bom. Lapor Pak. Siap. Londo tidak mau menyerang. Karena Antri mau garap lilis Pak. kok rumahsaku luar biasa. Agak maju, sikilnya, kaki yang kanan. Kaki kanan maju agak ndek. Set, hup. Set nenek sithik santingkas. Ojo dibalekne nih. Wis ngono kok ayo. Tahan sik. Tahan. Woi, aja munggahne nek, hup sakmene. Tahan sik. Cek, lho munggahne to bocah iki. Tahan. Iki sekoke sik anyar lho, Bos. Iya, bolak-balik. Ayo, rada ndek. Tahan lho. Ayo. Cendol dawet. Kebalik tapi Ora apa-apa. Ngene-ngene tok lho, ndang kene. Percelak kok melat-melat kayak begenten to. Ndre, tangane ning ndi? Maju, Nduk. Maju iki rada diundurne. Kene. Lho, opo. Maju ya, majune pira jajal? Jajal maju. 1 2 3. Hop. Meneng. Bocah iki kok piye maksudnya angel awakmu. Maju otek, meneng otok. Ya, 1 2 3 maju. Set, hop. Jan istimewa. Mundur. Ayo. Tuku ketan nembrapatan balikan ning mandang padha karo mangan jangan sor. Tanganmu koyo seyek kok, Bang. Pada bulan ing pasisir Banyuwangi. Op. Loh. Wis seyek. Piye, Cel? Keadaannya piye? Ra masalah istimewa masih. Wah iya. Istimewa. Sasise urung pedhot. Padang bulan nang bawah sisir. Dua kali. 1 2. Piye? Isih istimewa? Sik kena lho. Bane wis ora usah nggih serep sik. Kena iki. Wih kaya bandukar ora tau ganti. Kinclong segarane kaya papat 1 2 3 4. Piye dat keadaan? Ya, siap. Diresiki sik, Bos. Oh ndak betul. Ngene. Nah, yang ngono. Dadi ngecek apa? Wangel ram tok. Nah, yang ngono ya. Ini. Wah, ngecek napa? Iki. Waduh. Oh, berarti awakmu iki penjahit. Ayo. Tuku. Kurang mendak iki. Kuwi malah cara wewet to. Pak Eko juri utama kok. Ayo. Rada rene lho, madepe rada rene. Nanti kono ben ero. Ha, nggih, ayo. Engko nglirike ning aku terus ketip-tik ngene ya, Dah. Iya ora? Jajal ya. Ya nek ngelirik tik terus idonono. Udah tak baca gas luar biasa. Ayo. Ayo. Tuku ketan ing papat panggalikan ning mata. Padha karo mangan jangan ngetan. Lho, mripate rada enggak kena dingenekne, Bos. Kan enek lime hidup.